lumang sama. Enek dorong. Wah, tulis ya. Dolanan rupiah. Nek iki sing nganggap iki nggih dolanane kripto neng. Jawa we. Oh kripto ora Jawa, kripto ya ora metu blas. Kurang lah. Kurang sampe bang yo ora. Iki ora mumet-mumet bang operan nang ngene. Terus tadi dibuang kok eh Jawa iki. Iya. Kok tak kok. Iya. Thank you.
Lah kok malah ditapa to? Keduren ya. Lah yo pek den ade ora oleh merek. Telu suruh pek semua. Lepas sono pin. Lepas. Aku balik tak jalan pribilan. Nampak tak setel pasir. Yo ralat besuk.
Ora.
Oh!